Kayaknya kopi siji dong. Wong warung urung tadi minum njaluk kopi Pame. Lah tak kira wis dadi. Terus ana apa iki? Wis cae lho Pame. Loh. Kok ana brambang sih, Cuk? Kayak apa sih ngene iki? Gawe tondo iki Pame. Loh. Kayak tondo apa Jul maksudmu iki? Waduh men karo Pame. Coba sampean buka brambange iku. Loh, tak coba sih Jul, tak bukae. Nang moto peri Jul, ngarai nangis iki, ngontek brambang iki. Ya iku tondoe Pame. Iki lho coba buka dompetku. Lah Jul, tak bukae dompetmu. Wah, Jul, aku tambah nangis delok dompetmu iki. Ternyata sini mek 3.000 ta.